Mereka masuk ke tanah sepeda saking kita sawarga saking keluarga Agung Gibati Wood Original. Kang Petelekan Patih Jeleng Sergi Sawlo Maris teman-teman jaringan juga kita kenopatan. Di mana kita masuk ke tanah segi pun arupi medali pun. Patih Bujang Ganong, kita kalau cuman kakak sebut Patih Bujang Ganong. Oke kalau jengahkan rapa ipun Prabu Kelolo Sewandono Rojo saking Kadipaten Ponorogo. Kita sawarga ngaturaken sukup pinono. Pripun kredane para kadang putra kapan lipur mugi manggih rahayu kali saking Sambikol. Iwat Iwuk Original. Nuwun. Nuwun. Bagus wis wancine aja turu sore-sore. Wancine sowan-sowan Kadipaten Ponorogo. Sebut Patih Bujang Ganong. Patih Bujang Ganong kita sebut Patih Bujang Ganong Patih Saking Kadipaten Ponorogo. Rikala semanten kang gambaraken Patih Saking Kadipaten Ponorogo utusanipun Prabu Kelana Sewandono. Di kelamar kusumanik dia ayukan sejuluk Dewi Songgolan. Patih Bujanggan omengang bagus sejati ini pun ingkang sekti mondra guna.
Rogono. Oke kak derek derek pati bejang rohan nomsong kali para prabu somo sewu negara para prajurit sewu negara kang bintik kang prangga kang es kiri-kiri perapa kelana sewan terong perojo sewu negoro sewu kadipaten sewu bupati kang semanut wonten ing papan pagelaran agung
Oh diprek di CBB. Lah nyapa kok diudali? Wong ngono ya ya ditandani sik, dandani sik. Kremet-kremet ae sing penting selamat. Ya ditandakke sik. Apa jeru to, Blok? Genjot mapan sama bongkari lho, glok glok. Kok gawe piye? Kok dandani dhewe, glok? Mau apa engko, glok? Pakune ndanga iki lho. Orang ngamuk, benaknya paku pak, pak. Iki mak jelep sih so nambaknya iki. Ayo pukul pak. Wis, tenan sedulur tenan. Nyumpe, nyumpe dok. Ngomongi tandani kok. Belok sih, jerui glok. Gone jeru koyo masa lulumu. Ladalah. Ayo bayangmu tutokno kang sektenmu tutokno kang tegdayanmu kir. Hei. Joget kancamu renek gak enek lho. Golekno, golekno iki gemik, gelepi celuan gemik. Besok kangge sih ya. Wae dolan endi? Padahal gak ngono gak sportif blok. Kancamu tandang gawe kemringet kowe mangan jajan ngene gak patut ngene. Lapok kowe. Njaluk jenang citokan gludung. Ya genah ngono tatas teko kok njaluk jajan nang kene teket teko ket mau gene apa-apane. Aku lagi ke sekolah wae mangkel tenanan. Aku dipreng mas gareng yo. Mas Diklok dalane penak. Lho yo penak to dalane. Mobil iso mlebu. Bemper ngarep yo gasruk gasruk.
Ulu nang dhisik mangan dhisik kuwi mike giya kuwi. Pah nyombur janji jenang ngene ngono kabeh. Ora oleh tak emut iki. Ngemut mik setrum cangkemku. Wah sing kok emut mik to. Ya wis makmo sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngamuntene Bu Klo tiyang kutho tapi rada desa. Pas kaliren ra iso saoto tak ganjel iki lho. Jenang. Sayang jenenge. Napa? Oh nggih. Engko lek pengen adil jegur waduk nggih. Oke. Lho, diajangi jembar wong kene. Kok tau ning waduk? Ora tau. Lha jare wong-wong ya sandinge waduk. Lah kok teko Mas kene jeding kene enake waduk lho. Ten pundi? Lho mburi lho. Yo. Beh, piye dipacotke piye iki? Lagi ini harus sopong gunung. Orang maksudnya iki lagi ini sopong gunung, sopongmu gunung bolo. Yo gak jor. Yo wis. Di tunggak-tunggak ini mas Rake ini enggak seger waras ya bu pak. Amin. Niki mau kajatnya apa? Kajatnya kitanan mas. Kitanan? Iya, ngetoknya bekakas. Bu, rawone kali ini jenengan cepak ini temen. Gula kok bacot ngono toh? Loh, saoto ya butuh tenaga. Nyambut gawe dhisik to. Oh, itu gantian estafet. Tesung ku saoto lek merawone teko aku tak nyendok rong pendok ngono. Oke, Bu, jolali cukup bacot to. Nggih, rawon kalih. Nggih, matur nuwun. Iya, iku bar iki iku lho kena jenang ayo pukul Mas. Yo tolong para bapak ni rebok misi masih. Sik to glek aja mangane ta. Saute sik lekas meneh loro kok njaluk makam lho. Lah, mbok yo katen. Niki nyuwun tulung kagem bapane. Oke, Bro. Sampe nyebar, Mas. Gone dhuwur sampe nyebar keliling-keliling. Sik kok dhisik iso njaluk aku. Sampe nyebar ya. Heeh. Engko-engko. Sampe nyebar nyuwun tulung. Kagem bapane nyuwun tulung nyebar mawon. Nah ini gue ini rotok dhuwur karo ngeling-ngelingi Mas Deglok cek buatan ceblok mengge. Bro jatahku lho bro, cuma sendok lho. Dah, buat gue masih kan ngurus banget. Wes, yang gelem saoto. Wes toh, semangat kok kak. Yudi seung saoto urung kok kue ini, yudi setate ini mau setate ini setat. Oke? Baru saoto nyedok gantian kancane. Gelem gak? Wah gentenan. Iya no, ayo pukul iya. Mas. Sip-sipan berarti. Sopo sik iki, sopo sik? Tak tilii dong, tak tilii. Nili itu aku mau anget pokoknya lho. Lah aku nili. Nyong kok satu dhisik. Tak nili cok. Enak apa sih? Oh, Pak iki wis ae iki cukup. Krepek lho. Jaluk renor-renor to ora becek kok. Nyang. Loh, sar. Aja jaluk renor-renor ora becek dhewe iki. Eleh, iki lho mutar rantang kowe kok. Njaluk opa. Ayo pukul Mas. Hey, awas. Allah, Allah, Allah.
Latalah hables. Delok-delokan sih, bukan karpete. Di delok berkat. Piye? Ceplok. Ceplok. Marong sendok yang ceploknya panggung. Nangge lah, weh. Tenagane wong gunung ra umum segone iki. Full power. Napa nggih? Wis kula penakne Pak Temri iki. Sayangi wae kurang iki. Kok panggahono sing kurang itu glok. Mas Kolek. Balem. Tak bolak walik tak kira oleh iwa. Bae. Tahu. Sik tok glok. Tak rungok-rungoknya awakmu kok bab panganan bae. Iki mau tukaran tak karo bojomu kowe. Oh gak. Lah kok gak didangno to? Yo didangne. Ya terus. Kentakane dalan wisan. Aku nyetir gro dalane peh ngentak ngentut ya. Entek segone. Lagi teko kepange wis dadi kabeh. Arep madang ning kono ya Allah. Mangan meh. Eh, mangan wafer anakku nangis anakku lagi mudun ya. Lho kok ya cluthak ae jajan anakmu kok pangan kok iso. Piye wis steril bro kuwi? Pak. Sampun. Iwake telas to. Iwak eneh to. Wis dikeki ganong, jaluk mangan dikeki. Jaluk opak, saiki jaluk iwak. Jujur kek. Biasanya rawon iwak. Lha iki dikrukupi tak wolak-walik tangane. Rokoke, Pak. Kok saya ndodro kok ndi-ndi to, Glok? Lah bar mangan ndak rokok ya ora penak. Glok. Ya wis wareg gek mantuk, mak gak rewang kene kok. Jeruk. Manine kok, Kak? Mane yo wayang soto kok tak mangan. Ayo Mas pukul, Mas. Glok kok ning isor nggonmu. Kendangmu gak ketok lho. Nganu mak golek ben didandani sik. Wo ngono. Genti menghibur ibu-ibu seneng isor iki lho. Tak golek jajane ra nek banyune panggah jenang tok ngene. Sing disugone jenange tuwi tipis nang dibontone peh godi. Sak ungkal-ungkal iku. Kowe kewe. Nggih, siap. Sik tok glok. Napa Mas Kolek? Aku tak tekok. Kuwi ana jenenge. Ana. Kopine ana gak? Ha ana e. Padha. Titilen mripatku sampean. Wis bacotke. Kopi. Mak, kopi, Mak. Napa to, Lur? Mak gak rewang ning kene, Dok. Wis kopi mangan. Lah Mas Kolek ngomong jujur tak sampekne. Lah nggih. Ngopi niku lho. Panjake nyuwun kopi. Iya, Mas Kolek, wis tak sampeknya lho.
Oke, matur suwun. Oke, gari ngenteni yo. Heeh. Pak rasa kayak gula. Buk kopi. Yo digulek kayak titik to. Dikake titik to kok iso. Ngono kayak. Heeh. Yo, aku rong sauto mah oleh. Ya, manut. Yo, sauto nah yo. Ayo pukul mah. Kandhani kok mesti mulo kok aja warek-warek kowe. Kandhani kok glok. Lek ngombe diulu dhisik terus salto. Wis tak lekek segone kek. Tak nggih malek-malek mumbul nek. Wis tak empet kok telak ra kuat. Telake ora tedhus. Segone wae langsung peh panas koyo irung-irung barang e. Lah kok nggowo rokok blok. Eh. Modusmu enek blok. Kowe lho oleh ngenean. Lah ini ganong wong ngemis. Rokok kek. Modusmu. Rokoke sapa nek kok jaluk kuwi? Rokoknya si Sugo ke lo, ibu eh orang rokok ngesak nih maneman rokok Radhi Sumat. Piye to jane iki? Enak Yohan, ning dhuwur kowe steril Mas. Ya insyaallah wis dideloken dhewe to. Kok lek urung-urung anu didelok bareng ditandani bareng-bareng nek ngono. Ana ndung. Weh jajal delokan sik gone. Kuwi juk. Kuwi nyuwun tulung karpete kok notakne gak apa-apa. Wis aman. Ora enak kopine, Mas. Sempol iki. Iya. Cao sendi. Cao sendi. Nah iki kaya kenong. Kaya duduhe kenong. Eh sing kenong iki duduk cempol e. Tokno macan gibongmu. Ayo ngono. Eh jakae didudohi jakae. Wis padha iki. Ya lara no, guys. Kowe kuwi weh piye to? Genjotmu gak mentul kuwi, Dlok. Kok polahmu iso koyo ngono to, Dlok? Nyapu ra lemah ini aspal konek lho. Tundas dicep-cepne. Ayo. Lah kowe mulo gaya apa mosal to mancep dase. Ya sithik dititung sithik, ya benang merah. Thank you.
Alhamdulillah, matur sembahan pun nggih, Bu. Apa Pak sing maringi sune yo nang aku sampean ora wani nyelatu ngono kok. Lho gak wani aku Mas kok utuk kene yo nggonku kok. Yo aku mek go nyampene sampean. Matur suwun ya Mas ya. Oke, siap. Ngopi. Gandeng iki rene. Kok iki lho, sayange dituk 76 iki mo. 69. Eh? Apa? Kok 69. Senang. Oh, paling aneh iki. Oh, gak senengane sampean barang ya 69. Piye? 69. Oke, wes. Lek awas nek kok plecokne iki kok kleru aku tak cilik. Ayo. Yo. Ayo. Tom sithik tek sithik. Benang merah masih. Ambles neh. Sar kowe iki. Ono sing mentol barang e. Ayo. Sawi menok lho. Ade bertalenta meniki. Lho meneng alang-alangi pondasi e malah. Bu. Nyuwun give up. Nyuwun give up e. Lek pause tasik tilem mawar nopo. Nopo? Jurang nggih give up. Mboten ngertos. Sawer. Jarene wong kene iki royal loh. Aku domoe Mas Gareng aku mau. Wah, ning kene saurane akeh Mas Glo. Iya. Lah iya aku yang golek iki mau ya. Enek. Ngapusi yo. Jane akeh ning ngono. Duke kalau ngenteni ket marepe dudu dompet nyawang kene ora nyawang-nyawang lah. Duke klambine kudu iso kelel. Piye mani poko kowe? Mani ora? Yo sawet dhisik ning arepe buke. Kulek disawet. Iya. Lho, iki lho wonge. Nek kelindas iki lho gaplek ra nggo dhuwit. Untuk ning arepe dompete keri kisinan wae. Si oh. Sampeyan bongkok iki aku. Lek ra dikae piye? Tenan. Ayo pukul Mas. Yo. Mati Bos. Kalau dinteni duwe kae lho. Lah kae duwe. Ayo Mas, pukul Mas. Ayo pan, pukul pan. Yo.
jomploan ben mutah kowe. Eh, lain sawang to kowe. Nyonyor kowe. Diomongi wong ngengkel. Lho, iya wis entekno. Demi wong kene iki royal sawahe ombung ngengkel. Yo, kalo. Eh, budek sawangan iki lho. Heh, iya. Tenono ora sauto wae. Wes, Dang, sauto, kalo ibu ingin tanya lo masalah apa enggak? Iya, Dang. Ayo, Pan, pukul, Pan. Tiba selek ku ngewangi donga. Sing maraya kon golek aku mudun ora oleh iku lho. Lah aku ning dhuwur piye to, Sur? Ya akeh ra geleme to, Sur. Wis kali-kali ning dhuwur. Wis, sing wani satu kon dhuwur wilayah ngisor. Sing gak wani satu kon dhuwur wilayah dhuwur. Wani ora? Lho, lha wani ora? Gak wani, yo gak. Lho, lha kok nyeblok ora roe mo? Lho, lha wis arek golek saweran aku nyeblok satu lumba-lumba ora roe mo, eh. Lho, baleni piye wani kok gak? Lho, lha wis tak contoni lumba-lumbane wis mulai kesel ya, San. Kowe wani kok gak? Lho, wes ngomongi satu raro aku nek ngene ndonga barengmu raro wae. Lho, kowe wani kok gak? Ya, contoni ayo. Lho, wani ora? Eh? Eh? Ya. Ayo. Ayo selak wengi. Wani ora? Lho, wani kok gak? Gak wani. Berarti aku ning isor. Ya, ayo Mas, pukul Mas, wani. Thank you.
modusmu enek, glok glok. Ora tinggep. Mencium seorang ibu itu suatu berkah. Ibu ndokku ijo. Iki mau kira ibu bapak iki ibu nang. Mboten cium pipi ngeten kok namung. Boleh. Sing boleh nyuwun sawere berarti. Mboten to, Bu. Hei Bu, udang coklat ngono. Bu, Klendran apa mboten? Moi. Ye. Aduh. Cek karam kan. Sudu nek. Piye Mas, wektune tasik nang malih. Aku arep ngejarne rongga buku Caputra. Matur nuwun, Bu. Wes, oke. Kene wae desane apa kene? Desane apa? Kene iki manggone ning Dusun Boro. Wonorejo Pagerwaja. Wes mugi-mugi masalah temeriki rezekine kawatah melimpah nggih. Amin. Seger waras. Amin. Wargane guyub rukun. Amin. Kompak. Amin. Nggih. Disar malah nggih purun. Wes pokoke ngono ya wis muga-muga jalan Iwati Wut original. Iwati Wut lan ngono. Bape rawon lawuh tahu iki, Mun. Wis muga-muga jalan Iwati Wut original. Original monggo tanggapannya lancar ya. Ya ora. Amin. Wes oke, okay, ayo penutupan sur. Pukul Mas. Hey!
Cakari persagi bapukan kalau nasi wap terokan kuri kipati panjogonop. Ikan sabun paling nelukur wateri taman kaputri. Alas gajah matali pun patih bujang konganom. Kewan alas kang sarto kalau ikan amigil. Oki aisam pun angan bigel tidak isam perabu kelono sewan dun. Sok wernani kewan alas kang sarto kalak. Utusari pun Prabu Singong Barok Iwatiwut Original Tasaru Pratanyo Gusti Prabu Singoban kula ingkang sowan Gusti Prabu kula sewandana katoraken pitarok sinuwun katoraken pitarok sinuwun Wati yobolo Prabu Singoban para bakal lilara bakal gawa yen diajak ayu dia persemani dia ayu kang jejuluk Dewi Sanggalang kadhau paket dening Prabu Kelara Sewandana Dewi Sanggalang matuwa kerja bagus Thank you.
Kelompok tenan warisane pun otosane Prabu sing bar-bar kelompok tenan iki Thank you.
Agung Beno Balino Jengkar Putasun Irca Bagus Sersan Lutung Beno Balino Sersan Lutung Balino tak jalur tak kamu kerja bagus. Thank you.
Tribut original. Yen Sri Rambo Citra ning
ninggal kromo milih karo priyo liyo jancane iki mau salah sapa kok nganti sliramu medhot tali tresno ora nyono atiku uga ora kira yen sliramu ngatane banget nalasa dawa ayu mong welingku mring sliramu aja so putra putrimu aku wang ora guna papa turku jiwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa ibatiwo tarisino sliramu wong ayu kaya dirujit rujit jroning atiku jep marang pian piene aku katon apa saiki ne aku iki katon apa disemono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lila mula aku ra ngira yen sliramu citra ninggal krama milih karo priya liya janjane mau salah sapa kok ati sliramu magetari tresno ora nyono atiku uga ora kira yen saiki uripmu banget nalangsa dawa ayu mong weling kumring sliramu aja tega welasa putra putrimu aku wong ora guna papa tur kuciwa wis tak trimo pasrah karo para tuwa iwati wetori cino kembali bersama deretan Diva Diva topnya Indonesia punya sige bersama Iwat Iwun original jalanan super dernya Indonesia hadir dua diva sekaligus untuk memberikan suasana berbeda ada Yurika Ardila dan juga Edel Silvi Monica Iwat Iwun